Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaoi. Selamat sore pemirsa, beratus guys, beluk beluk kayak beluk kogru ben kayak kedinian neng jaba ya mak, ya wangi angkot ya mak. Apa nih? Apa nih? Ya jajannya adalah jajan pasar yo guys ya. Nek neng kene diadai ember. Nek kurang gede diadai. Engko dadi nasi toksik, kedai kresek. Apa kresek? Yo kresek kuwi. Nek ora tuku anu, guys, piye, guys? Nek ora tuku kuwi kembang. Nganggo duit beres. Tek bluk-bluk aku nek wedaan, guys. Kayak beruk. Kak yuk guys ya. Plastik untuk sedelo. Gimana? Kak sah kembangan. Kayak duit nggak? Sing tukang dunga ki jalur duit. Biasanya gue kembang guys lah limpuh aku. Urusannya akeh. Urusannya banyak guys. Wes tak gawe ning kono ya. Ono beres sik guys, tak patenan dhisik. Guys. Dicicene sak ember. Wes purung, Mbah. Lah jo wes kentongan iki, Mbah. Wes, Kak. Sik pemirsa. Jam piro lagi? Ayo wes purung. Kayak kono mah. Oh, suwe papat, guys. Engko. Engko asa tak kayak nang kulkas dhisik ben ora gugup aku. Kemarin menggugupkan mau jual kalau terus kentongan. Rasa sirsat, guys. Rasa sirsat. Jajanan pasar. Muntahnya mel. Bayar. Engger es batunya ada Joseph guys. Ya apa dan es degan? Nyidri. Eh? Kentongane wong kapuak ya wong kapuan. Wong Joy Mbah Mang. Mama aku ah. Iya, aku tak gawe nantisan. Coklatnya ada anak bendere yang mama perai kok gini. Udah lah, mau plastik mah. Nanti mau ke nantang sama. Seo, kok kecak nyetai. Ini tak
cilik-cilik ini seneng guys. Es krim itu dinggo kroyokan nek wong kene. Jajane yo ya tapi padha milih es. Es sesat, Mbah. Bung, mang sing aku dhisik njo sik. Ya aku ngelolongnya guys ya. Lagi ini cek ngarit. Lagi ini cek ngarit guys. Isa belum iki tinggi. Ini apa? Coklat. Eh? Coklat. Coklat. Oke guys, nanti dilanjut lagi. Aku tak persiapan dulu. Cek gawe 6 pemirsa. 6 pop itu kono. Tak gawe sisi ini guys, mana? Kamu. Ya wes 1. 2 lagi endi? Ya. 4. 5 6. Walah kok aku terkurang guys. Lah di kabinnya bisa ngene. Bakal. Bakaran gawe ora. Heeh. Ini gawe ya. Nasi kok ya. Ini kok guys. Ketat. Masih real kena. Biasanya ya buah barang guys, kadang ini tapi sing akeh ya jajan pasar. Rasanya kayak kudu semaput aku. Shoot. Lanjut lagi. Oke pemirsa, enak jipang, enak kerupuk upil, enak jajan-jajan ini ki, ditemplung es, enak tape juga. Seperti ini guys. Enak neng guri. Oh, alah perintahmu kok koyok. Ora tape, engko yang royok neng kono ya. Jalan main neng guri tang. Oh. Gak tape, mak eh tape nemu cek mak, tape, tapi jaluk siji lo mak, di kerasa ke? Pe berangkat guys, oh, burung meh nyah wis gawe no dik ora usah gawe no gawe kowe dhewe ae iya kok tak gawe no gawe no iya gawe dhuwit guys kok era nih iki guys dhuwit bubar pisan kok kok era ayo kok tak gawe sing menyang mbah. Iya, kok gak malah, Mbah? Nen? Nyok dikai ketan? Bahkan ketan, dikai ketan. Iya. Apa? Apa ngomong no? Ya, tinggal baju ini, guys. Sesok, sesok apa? Gak, gak, harus ganti. Iya. Duit enggak, siapa? Duit, kue tinggal. Kerah.
Ayo nyo. Kerah le. Banyak perang aja kok perangkalan yang aman kok. Apa nih? Anggo sing ala ae. Anggo sing api, sing biru. Iya, wis penting syarat Mbah, Mbah. Lho, sarange. Kok ijo lawon yo gak popo. Heh. Ala semanggane lho, Mas. Iya. Semanggo kan. Ijo langgon kena ora usah. Apa jenenge? Iya. Kok nek asih diindumno yo kena, maksudnya koyo jajane ben ben amoh wae. Ayo, guys. Laku. Ya. Ayo laku. Ayo. Ayo. Ini tak konten ngajari tak konten. Gua tekan ditutuk karo Mbak Mekat. Iya. Ayo nek mondel ngarep ah. Iya. Ya. Jus wis budal. Walah kok nganu Mbah. Tan. Ketan. Pas aku gugu kafe. Aku jajan Mbah, Mbak. Es, Mbah. Tak gaduk satu e. Asli anak mantan lho. Nggih, boleh. Nanti bancaannya yang perapatan, guys. Walah karo sak bronjong, guys. Aduh. Kita. Rene yo. Rene. Ayo, Vin. Ya. Aku, guys. Ayo. Awas lo. Oke, guys, nanti dilanjut lagi. RTC merah menyala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Goyang disik. Targo. Ambenge dua apa iki? Enak iki mas tunggung. Aku botol 5. Botol 5, guys. Aku manggon nang ndi iki? Karek manggon ndi kene? Eh, Mbok. Mbok salsa. Halo. Sama-sama nyosek. Semangat. Ya. Duh. Ki nang ndi ki aku terus, Sen? Ini gak apa-apa. Anakku bagi siji-siji lho ya. Bagi seember-seember gowo telu untuk telu ki, Nggo. Semangat. Mbak, gua nang ndi, Mbak? Gue nih baru nih di. Baru juga. Lalu sebentar depan. Bah, Mbah Kemi aku iya Mbah Kem. Nih, akhirnya kau gue lebih. Iya. Ini loh. Asal gak buat turun lapisan udang. Wes. Eh, jajan. Eh, kita guys. Eh, Jo. Sayang. Lo ada blusuk di sebentar kau wes. Papa. Dan. Kilo. Bok dewe. Dang bang kok kerasa kan petak anggur loh. Ya nang dene es, es ora. Es. Kilo, Mbak. Mau mau ayo, Mas. Kene kei. Ya. Es. Ya tak kasih kok. Ncing. Apa mau gawe nem tok aku mang? Kuwi yo ngono. Bakul es mau gawe. Ya, ada barang sing kresek ketak enak sing ayar. Iya, ini. Ya. Aku apa kok ada kresek, eh? Cintai. Iki. Ji. Oh, njalo, ora menyala. Eh, bukane nduk, nduk. Bukane nduk. Dure. Duduk.
Hai guys. Mak kok mak kok limo, Mbah? Lorong. Karo. Iki jane sapa nggenem ta? Nggenem sapa? Ijo, ijo mah, guys. Kon kijolo. Wes e, kijolo. Kijolo langgone no. Wes duduk ah, duduk ah, duduk ah. Angel. Mas, dijoli. Mas, apa mas? Berapa mas? Nanti, ayo mas. Kota kembang, bang. Ayo, Mas gawa apa kuwi? Gawa apa kuwi? Hah? Gawa apa kuwi? Ketan purun. Purun. Ketan. Mbah, ketan. Ketan. Purun, matur suwun. Loh, lha kok tak jaluk, Mas? Apa doyan yo kan. Wis mulai. Ya Allah. Wes selesai, guys. Ala Mbak Ru. Anak sing tok sak-sak, guys, mergo diade isak lho. Kae gak oleh Romi. Heh, Rom gak entuk Rom, tok sak-sak lho. Wah, lah berburu. Jajan. Lah Dewa tak gak oleh le. Walah bahkan tok sak blereng Mbah kowe kok bayani, Mbah. Mbak Pray yang tak uwe iki. Ambere. Bahkan kok balik, Bahkan? Ya. Iya. Aman kok satu, Mel? Aku seneng. Uncal. Amel nemok kok ngisor, Mbah. Kecer. Ceplup, Mel yo. Ngene senenge Mbak Yani, ya Allah. Ikut. Teplale. Aku malah nganui. Ketane emang kayak yaripin sitok. Bu konti kok gone Mbak Mari jerene? Ya Mbak Mari. Purun. Lha iya. Ngene iki guys kok teko omah iki yo. Nganu iki. Dipangan Bu sesuk Bu sokapan ngono-ngono. Serune Mbak Yani. Apa? Gak. Ora Mbah. Lha wong wis kemerubet ya jane ngetan barang. Rawan. Ya iki entuk tiket. Lha iya.
Kes-kes yo. Keseruane ning nggone sore seperti ini. Apa? Buka, Kong. Ayo ning jero, Kong. Ning jero pisan, Kong. Oh, buka berkah di anu ni Mbah Kong. Untuk siji. Rezeki apa anak-anak padha melok. Untuk siji. Sae lo, guys. Lah kok ora tak gunung. Ayo, kering-kering sarang insyaallah insyaallah. Insyaallah insyaallah. Tak deloke ya, aku nek tak mana. Perayaan gone Mas Arifin ora uman aku. Ora uman nek para yo ora uman. Lah ya ngono. Nek ora uman yo lah goro-goro ngono alhamdulillah. Lihat. Kene rono-rono. Iku kan sing ngusi barang. Iya, kok gone wong. Cara ngoyo nanya nek rono ya. Iya. Walah. Mbahru kuwi, mbahru tak pek. Oh, ini baru. Lah embere? Embere mbahru, embere mbah. Emberku juga mbahru. Ya lah ketan barang. Ketan dikeki Mas Arifin. Mas Arifin mang ya entuk kanggone wong terus diwen aku mek mbahru. Purun-purun aku. Ngorong. Ya Allah, iki campur sari jenenge anu pemirsa yo. Bantaan apa jenenge? Apa ndak? Campur bawur. Campur romanika yo lawen. Jenenge renorno. Yo campur apa-apa jajan pasar macam-macam. Pupuk enek. Lho guys, jajane. Kok aja to. Ada tenek tumbasnya pasar kok mampu. Wes ngono ya guys ya. Keseruane ya ngono ki seperti itu pemirsa. Terima kasih yang sudah menonton channel Dini Ismail. Sedangkan rezeki tambah lancar diparingi sehat seger waras panjang umur. Ki nyelameti, yo nyelameti ya Mak yo. Desa para desa Mulyorejo Merah khususe. Yo yo enek guys tapi dik mau jam 4 ki nggone dhewek 4:30 Mbak Dini pamit. Cek kita lok toro. Dadi wong apik aja sampai ngeloran wong yo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dak aku linu kakean ngombe es, Mak. Iya lah.